Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi ja'alana min ajmali khalqih, wa ashkuruhu ala jazili birrihi wa nawalih, alladzi afadha alaina sawabigha ni'amih, azharal haqqa famaha 'anna al-batila bitamami 'adlih. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi khalqan wa khuluqa, sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasyarad dina ala jam'il khalqi araban wa ajama, muayyadan bil mu'jizati minallahi wa minhal qur'anu ta'yidan tama, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang sanget kaula hormati, terutama dumateng hadratal mukarramin para jamaah pengaosan kitab Syarhil Hikam ingkang minulya. Alhamdulillah kula so panjenengan sedaya saged kepanggih malih dalam rangka nderek-nderek ngrumbul-ngrumbul ngrungokno pengajian kitab Hikam. Mandar muga pengaosan niki dadosa manfaat kangge kula saha panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula kali panjenengan mestine dalam menilai orang baik itu kadang-kadang kita tidak tahu model-model wong apik niku yok napa. Ing mriki teng Kyai Musonep dipun terangaken sekedhik. Bismillahirrahmanirrahim. Qada'as sa'irina lahu wal wasilina ilaihi an ru'yati a'malihim wa syuhudi ahwalihim. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, qata'a megotaken sapa Allah, ai hajaba tegese ngaling-alingi sapa Allah, wa mana lan nyegah sapa Allah asairina ing biro-biro wong kang mlaku lahu maring Allah, wal wasilina lan biro-biro wong kang tumeka ilaihi maring Allah, an ru'yati a'malihim saking nglakoni piro-piro amale sairin adz-dzahirati kang pertelo, wa syuhudi ahwalihim lan ningali ing biro-biro tingkae asairin al-qalbiyati kang bangsa ati. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Gusti Allah niki membagi seorang hambanya, membagi makhluknya dibagi menjadi dua tentang orang-orang yang baik. Wong sing apik niku ana kalane sing sairin, sing nembe melampah kepingin tutuk dateng ngarsane Gusti Allah. Wonten malih tiyang niku sing wis tutuk nang Gusti Allah, jenenge al-wasilin. Salikin dan al-wasilin ini kedua-duanya adalah modele tiyang sing berangkat menuju usul dateng ngarsane Gusti Allah. Lah Allah memperlakukan dua orang ini, dua kelompok sairin dan al-wasilin, wong sing sik mlaku lan tiyang sing pun tutuk nang Gusti Allah niki diperlakukan oleh Allah, diputus dari mereka untuk melihat amalnya, wa syuhudi ahwalihim dan melihat tingkah laku hatinya. Niki disegrek nang Gusti Allah supaya mboten ngreken nang amale, supaya menganggap bahwa amal yang pernah mereka lakukan adalah sebetulnya tidak ada. Direken ndak ana empunan amale Gusti Allah niku telas kabeh. Jadi amal-amal zahir diperintahkan oleh Allah, dikehendaki oleh Allah untuk tidak dilihat. Tingkah laku hati juga diperintahkan untuk tidak dilihat. Maknane ojo direken wisan, ngoten lho. Masih sampean tau nglakoni kebagusan, sampean sudah pernah punya jasa kepada seseorang, itu jangan dibaca. Ndak usah diwaca wisiku. Sing perlu nopo? Sing perlu adalah yang penting kita bersama dengan Allah betul. Kedua-duanya nggih ngoten, sing sairin ya oleh Allah dikehendaki untuk tidak memandang amalnya dan tidak melihat beberapa tingkah laku hatinya. Al-wasilin juga tidak diperintah oleh Allah untuk melihat amal dan melihat tingkah laku hatinya.
cuman sebab-sebab dari keduanya itu lain. Lakin asababu, tapi ne utawi sebab fingkito ito ifataini ing dalam pedote golongan loro andzalika saking mengkono amal mukhtalifun iku kang beda-beda. Cuma cara pandangi siji antarane salikin atau sairin kali tiang sing pun tutuk niki podo-podo mereka itu tidak menghitung amalnya. Wis direken ndak dikarepi amale wis sing apik-apik yang sudah lalu ya wis mari wis ngoten lho. Cara memandang amal itu lain-lain. Reken disepelehno amale, tidak pede dengan amalnya sendiri. Dianggap amale niku ndak ana apa-apa. Baik yang sairin, orang yang berjalan, atau alwasilin, orang yang sudah sampai. Amma sairuna, adapun orang-orang yang berjalan masih belum sampai kepada Allah, fali annahum mongko krono sak temene sairun iku lam yatahaqqaqu orah nyataaken sapa sairun asidqa ing temen ma Allahi sartane Allah fiha ing dalam amal. Ana bedane lek tiang-tiang niku sik kait ngambah dateng Gusti Allah kan mergane senajano mereka itu sudah beramal soleh amale mboten dianggap, masih wis awake sembayang niku ngerasa koyok-koyok sik durung sembayang, masih awake niku wis cakang berseni masjid koyok-koyok krasa mboten tau nyaponi masjid. Mengapa mereka itu merasa demikian? Krono krasa mereka itu tidak yakin ibadahnya itu dilakukan dengan sebenarnya bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dadi mboten tau cerita nang wong. Boleh awake sing mari sembayang, lapo kate diceritakno, lapo kate diagung-agungno. Mengapa kita akan menanjalkan, untuk apa kita menonjolkan amal-amal sholat kita? Padahal amal kita itu kita laksanakan dengan sangat tidak sempurna sekali. Sembayangi mboten sempurna, posone ya ula-ula antung, nang tonggo ya dianggap ndak tahu api. Semua ibadahnya niku dianggap ndak ono sing tahqiq. Semua ibadahnya itu dianggap nggak ada hasilnya. Krono ndak ono hasilnya, akhirnya mereka itu dadi wong sing cakang. Lho niku lek tiyang sairun sembayang, tuh sembayang apa wong awake iki yo sing sembayang ku delokane tok sembayang lek atine tutuk nang dindi. Itu perasaan. Lu wong nggak ada perasaan ngeten niki sae. Ketimbang tiang sing gak ada perasaan, aku bendino sembayang mosok kate nak mlebu swarga. Aku iki bendino sembayang mosok nang Gusti Allah rezeki sing kate diparingi cumpet. Apa pembalasannya Allah kepada saya? Niki lak jenenge wong ngendelno amale, padahal tiang ngendelno amal niku mboten apik. Koyok pengajian kita engkang sampun kepungkur itu dijelaskan bahwasanya mengandalkan amal kita itu tidak baik, kurang apik ngendelno amal niki. Lah memang kenyataannya kalau orang itu betul-betul berjalan untuk menuju usul datang Gusti Allah, amalnya itu tidak dianggap. Oleh tidak dianggap, pola dirasakan ibadah ini ku tidak karu-karuan. Mari sembahyang sampean. Ya mbo yo, mari sembahyang tak aku mang. Wong barangan aku lo masih sembahyang ndak pati khusyuk. Tapi awake tetap sembahyang. Itu berarti amalnya dianggap tidak ada, akhirnya dia tidak sembahyang, mboten. Amalnya dianggap tidak ada, akhirnya cakang ibadah nang Gusti Allah, ngoten. Jadi opo sing tak persembahkan untuk Allah ini nggak ada rupanya. Ibadah kulo yo ndak tahu ibadah. Ngaji kulo yo ndak tahu ngaji, yo tahu ngaji ndak patek niat ngoten. Berjamaah kulo ndak tahu berjamaah, yo nyang berjamaah tapi ndek ati niku kepingin dialem uwong. Dadi koyo ndak berjamaah dadine. Sodako aku ya sodako, tapi masih sodako koyo embo yo ketrimo tak kira-kira kelakuanku iki. Dadi dianggap dia tidak pernah melakukan kebaikan apa-apa. Dadi mboten ngerasa menjadi orang yang paling baik, tidak merasa menjadi orang yang paling benar. Karena apa kok tidak merasa menjadi orang yang paling benar? Karena amalnya selalu salah. Dan berlanjut kalau sudah merasakan amalnya selalu salah, maka dia makin gencar melakukan amal soleh hanya untuk mendapatkan kebenaran itu saja. Murni duduk krono kepingin oleh swarga, duduk krono kepingin oleh widodari, duduk krono wedi nang neraka, mboten. Murni wis pokok amal tok. Wadzalika krono
wadzalika utai mengkono-mengkono lam yatahaqqaqu utawa adamu tahaqqukihim asidqa iku liru yatihim krana oleh ningali sairun nakson ing suda bi adami huduri qalbihim kelawan ora hadire atine sairin ma Allahi sartane Gusti Allah hala fi'liya ing dalam nalikane nglakoni amal. Jadi mereka itu tidak menganggap beramal ibadah sama sekali, menganggap masih belum beribadah sama sekali krono ibadah sing dilakoni itu penuh dengan kesalahan yang tidak mungkin diterima oleh Gusti Allah. Dadi ngedepi Gusti Allah niku koyo mboten pede terus. Ngerasa salah mawon, ngerasa elek mawon, tapi kelakuannya ojo elek-elek. Ngerasa salah mawon, tapi kelakuannya ojo sampai salah. Niku orang yang bagus. Dihitung-hitung nang sampean aku nang Mekah. Sekalipun dia pernah ke Mekah dianggap koyok-koyok durung tahu teng Mekah. Apa oh? Nah iya aku katene nang Mekah nang wong dijeluk wak kaji. Wong barangan duit sing tak gawe nang Mekah iku lho oleh ngakal-ngakali aku. Duit sing tak gawe nang Mekah iku lho aku oleh ndak pati halal. Duit sing tak gawe nang Mekah iku lho aku oleh rebutan ambek dulur. Utawa sudut lain yang dia pandang, aku kate ngendelno maring nang Mekah. Wong barangan aku nang Mekah iku ndek ati koyok-koyok kepengin dijeluk wak kaji. Tujuan utama itu wak kaji. Dadi duduk ganjaran. Duduk alasan saking Gusti Allah. Tujuanku nang Mekah iku mulai jadi dijeluk kaji, bukan karena untuk ibadah yang merupakan rukun Islam yang kelima, tidak. Tapi krono kepengin dijeluk wak kaji. Dadi yo opo yo amal iki? Koyok-koyok ndak ono oleh blas amal kula niki. Dengan perasaan demikian maka dia seakan-akan punya keyakinan bahwa amalnya itu tidak akan mungkin diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Direken koyok-koyok mbek tau beramal ngoten. Dadi awake niku ndak ngerasa bangga, ndak ngerasa dadi wong apik. Lho kan mergane sampean dadi wong kok ojo ngerasa dadi wong apik, Pak. Daripada kita merasa menjadi orang yang baik, lebih baik kita merasa menjadi orang yang jelek. Tapi pekerjaannya jangan sampai jelek. Kita merasa menjadi orang yang banyak kekurangan di sana sini, tapi setiap kekurangan yang kita miliki harus kita usahakan untuk ditembel. Ngoten. Lho niku wong sing apik jenenge. Fahum daimuna, fahum mongko utawi sairun. Daiman hale saklawase atau ing dalam saklawase kumutahimuna wong kang selalu curiga. Wong kang nyurigai nufusahum ing pira-pira nafsune sairun fi taufiyati a'malihim ing dalam nuwoni pira-pira amale sairun haqqaha ing hake amal wa fi safai ahwali qulubihim lan ing dalam bersine beninge pira-pira tingkah pira-pira atine sairin. Dadi ndak krasa mpunan selamanya dia hidup dia selalu merasa curiga nang nafsune terus. Tepak bunga yo curiga nang nafsune, tepak susah nggih curiga nang nafsune, tepak ngelakoni ibadah yo curiga nang ibadahe, tepak ngelakoni maksiat tambah curiga nang maksiate. Apa maksudnya selalu mencurigai nafsunya? Contohnya ngeten, sampean sembayang Allahu Akbar. Ketika sampean melakukan sholat, jangan merasa aman dari azab Allah krono sampean wis ngelakoni sembayang. Dengan melakukan sholat jangan sampai kula panjenengan nggak ada perasaan bahwa kita sedang beribadah. Dalam sholat kita punya perasaan koyok-koyok sembayangi mesti keterima. Ojo. Karena apa? Karena dibalik kita melaksanakan ibadah ada nafsu yang selalu menghantui semua amal ibadah kita. Jangan-jangan ibadah sampean niku zahire tok delokane kaya ibadah, tapi intine merupakan perbuatan maksiat. Delokane tok kaya ibadah nang Gusti Allah, tapi intinya mereka berbuat salah kepada Allah. Delokane tok mawon sedekah, tapi intine kaya dudu sedekah apa kepengin dialem wong, kepengin disakeni wong. Ono keinginan-keinginan sakliyane ridane Gusti Allah niku wonten. Itu adalah perbuatannya sairun. Selama hidupnya dia selalu mencurigai nafsunya. Mboten nuruti nafsu, tapi keinginan wonten ndek jerone ati niki dibuntuti terus. Apa atiku kok kepengin ngene? Napa atiku kok kepengin ngeten? Niku dikeki terus ndek jero ati niku.
Wa fi safai ahwali qulubim lan ing dalam bersine pira-pira atine sairun. Ati niki wis bersih apa ndak? Aku sembayang 5 waktu. Aduh. Lek ndelok teko sembayange koyo ndak iso khusuk sembayangku iki. Lek wis jenenge ndak iso khusuk diterima tak kira-kira. Jadi di dalam dia bersolat itu masih curiga nang ibadah dhewe niku sik curiga. Ibadah nopo mawon, sedekah, haji, poso, salat, zakat, bagus nang tangga. Sampean ngelakon ibadah apik nang tangga itu perlu dicurigai. Yang mencurigai harus sampean sendiri. Sampean sakniki gati nang wong, opo sampean kok malih gati nang wong niku? Oh, polahe wong niki dadi ketenan. Karena orang itu punya jabatan ini, akhirnya saya harus dekat sama dia. Kalau sudah saya dekat dengan dia, maka dia akan mendapatkan fee atau proyek dari orang yang kita dekati itu. Lah berarti kula mbek sampean kompolan karo uang niki mang duduk niat silaturahmi. Yang mana kalau kita punya niatan silaturahmi maka akan ada pahalanya tersendiri. Lah lek sampean niat iku mek kepengin oleh fee, kepengin oleh proyek, ya nuwun sewu. Perlu kita curigai hati kita yang seperti ini. Sampean ngelakoni ibadah sewengi-wengi mulai isak sampai subuh. Takonono ati sampean niku kok dungaren. Sembayang saiki ku cakang, ono apa? Wong biasae sembayang isak karepan. Lu lek wis sampean takon terus nang atine, otomatis hati kita akan menjawab bahwa kita beramal ibadah ini sak temene kangge apa? Lan jujur, temenan. Hati niki saestu. Nyembah nang Gusti Allah temen. Ndak goro-goroan. Duduk mek nyembah krana kepingin di alam uang. Mboten. Lu jawaban niku sing weruh ati kula sampean. Jadi setiap melangkahkan kaki kita beribadah, berbentuk ibadah apa saja, monggo ati panjenengan kula niki sampean curigai. Ojo sampai kepreset titik ono penghalang yang dapat menghalangi amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita harus selalu waspada dan kita harus selalu cemburu kepada nafsu kita. Sampean duwe dhuwit buak digawe bangun omah, diwapikno omahe. Sampean delok atine cekelen. Apa perlu nih sampean gawe omah diapiki niku? Aku kepingin saingan ambek dulur. Aku kepingin saingan karo tangga. Lu niatan-niatan koyo ngene ini perlu kita perhatikan. Kita sterilkan amal kita. Hati kita berseni. Kita taleni ojo sampai ono hubungan-hubungan sing koyo ngeten iki wau. Dadi lek tiyang niku wis ngrasa cemburu terus nang atine, maka semua perbuatannya tidak akan melampaui batas. Dan insya Allah pas nggih karo kebutuhannya. Kita beribadah apa tujuannya? Ya kepingin oleh ridhani Gusti Allah, ya wis. Murni kepingin ridhani pangeran tok niku wis. Ojo kepingin apa-apa. Sing ustad wayahe muruk, ya muruk. Jawabannya apa sampean kok ndak kepingin muruk? Waduh, aku lek muruk kuatir ndak lillahi taala. Soalnya aku golek muruk ndak lillahi taala percuma aku ndak oleh ganjaran. Ngomongan ngeten iki sebetulnya tidak usah diutarakan. Sampean simpen dhewe. Lek sampean kepengin dadi wong apik, ya ngaji yo. Lek wis alim, ya muruk. Apa perlune? Ngeladeni menungso. Ndadekno wong iku supaya wong niku ahli ngaji, dadi wong pinter. Bukan apa-apa tujuannya. Yo tapi kadang-kadang nggih wonten mawon wong ngaku lillahi taala akhirnya awake ngaji suwe-suwene nemplek nang pabrik, nemplek nang pemerintah, nemplek nang riko mek model nempleke dhewe-dhewe. Ana sing pakai kepercayaan atas nama mergo Gus. Ana sing pakai kepercayaan monggo jenenge ustad. Kalau memang itu menjadi tujuan utama daripada semua ibadah, rangkaian ibadah sampean niku, ya sampean oleh ya niku tok wis. Liyane mboten oleh sampean. Lah, kalau kita mencurigai nafsu kita, maka insya Allah hal-hal yang seperti ini tidak mungkin akan terjadi. Mergane Pak Bu, kula panjenengan ojo nemen-nemen lek percaya nang nafsune. Innan nafsa la ammaratun bisu'i. Nafsu niku penggaweane selalu ngajak-ngajak datang barang-barang sing elek. Wong biasa sembayang ndak pati karep kok malih karep. Ono apa karepe iki? Wong biasa ibadah niku ndak pati cakang sakniki kok malih cakang. Apa tujuannya cakang di dalam beribadah niku? Ngoten. Fakana mongko ono apa zalika mungkon-mungkon ittiham.
Ono iku sababan dadi sebab fil baroati ing dalam rebaran min ru'yati saking ningali amal wa syuhudi lan tegese ningali ing amal. Lek tiyang niku pun ngerasa bahwasanya dia tidak tahakkuk, tidak nyata-nyata temenan karo Gusti Allah, maka itulah yang menjadikan penyebab dia punya keyakinan bahwa amal saya yang pernah saya lakukan itu lepas dari saya, artinya tidak ada manfaatnya. Krono apa kok diarani ndak ono manfaate? Nggih, krono senajan beramal amale akeh cacate. Dadi lek wis akeh cacate koyo ndak tahu ngamal sama sekali. Dadi krono ndak tahu ngamal sama sekali akhirnya cakang. Ngoten niku jenenge sairun lam yatahaqqaqu sidqa ma Allahi fiha. Orang-orang yang menambah jalan-jalan datang Gusti Allah, mereka itu tidak tahqiq kalau mereka itu telah sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amalnya. Krana wis mboten tahqiq, akhirnya dirasakan amalnya itu tidak ada. Niki yang pertama. Yang kedua, wa amal wasiluna, anapun utawi pira-pira wong kang tumeka pali ana mongkoro krana sak temene Allah ghayyabahum iku ngilangaken sapa Allahum ing wasilun bisyuhudi kelawan nyaksening Allah ana saking amal. Ai innahum tegese sak temene wasilun nasabu iku bangsaken sapa wasilun ing amal ilahi maring Allah tabarian krana nglebaraken min haulihim saking rekone asa alwasilun wa kuwatim lan kekuatane alwasilun. Niku lek mang sing wong wasilun, lek sing wong sairun. Nek sing sakniki wong sailun. Orang yang wasilun, kenapa mereka itu menganggap amalnya sama sekali tidak ada? Tingkah lakunya yang baik juga tidak ada. Dianggap mboten wonten napa? Fali annahu ghayyabahum bisyuhudihi anha. Bab lek tiyang niku sampun wusul datang Gusti Allah, maka dia akan menyaksikan dengan sebaik-baiknya, menyaksikan kelawan sing saestu bahwa mereka melakukan ibadah, mereka melakukan kebaikan apa saja, itu memang tujuannya hanya untuk melepaskan diri dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dari diri kita sendiri. Wis direken ndak tahu ono apa-apa. Kekuatan sing sampai dikawi sembayang iku teko Gusti Allah. Keenaan suaranya yang merdu sehingga dibuat mendukung tarik suara membaca Al-Quran, tarik suara membaca sholawat, tarik suara membaca macam-macam. Itu tujuannya adalah untuk menghabiskan semua amal ini dari dirinya sendiri. Dianggap iki duduk awake dhewe. Sebab semua kemampuan yang ada dalam tubuh ini adalah Gusti Allah. Kan rodok beda kali sing sairin. Lek sairin niki wau menganggap amalnya tidak ada karena dianggap amalnya itu banyak cacatnya. Tapi kalau al-wasilun, amalnya ini semua dianggap tidak pernah ada. Karena apa? Karena sarana yang dibuat untuk melakukan amal ibadah kita ini murni semuanya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok ini maca Quran, wong maca Quran bismillahirrahmanirrahim wattini wazzaituni watturi sinina wa hadzal baladil amin. Dengan membaca Al-Quran dia punya keyakinan bahwa pembacaannya itu sama sekali tidak mendapatkan pahala. Napa kok ndak oleh pahala? Krono cangkem sing digawe maca Quran niku nggak ada nih Gusti Allah. Lu lek wis cangkem sakniki dianggap nggak ada nih Gusti Allah, ya berarti kita beribadah kepada Allah itu nggak ada hasilnya. Wong barang wis tek pangeran. Kayak dene sampean ngemot wong, montore digawe ngemot tanggane. Sing tanggane iku ya sing duwe motor. Ya ndak ana oleh wong barangan montore jeragan, sampean hanya berjasa nyupir mawon. Sedangkan panganane, supirane, montore iku saking jeragane. Dadi lek wis jenenge montore teko jeragane sampean masih pun beramal, dianggap amalnya hanya sedikit. Ngoten lho. Lha apa lah ngoten? Sampean ngaji gawe cangkem. Terus aku lo takon cangkem sing sampean gawe ngaji ku sapa sing gawe? Gusti Allah. Sampean maca Quran, mripate digawe ndelok Al-Quran, sing gawe mripat niku sinten? Lah Gusti Allah. Sampean sugih terus sedekah sampai akeh enteke. Kekayaan yang Anda miliki itu dari siapa? Saking Gusti Allah. Lelek semua kekayaan, kepandaian, kekuatan yang kita miliki saking Gusti Allah.
maka otomatis kita ini sebetulnya tidak punya pahala apa-apa dengan amal kita. Kenapa kok dikatakan tidak punya pahala apa-apa dengan amal kita? Ya karena memang kita itu beramal dengan sarana yang diberikan oleh Allah. Kita buat menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi prei dan opo-opo ni blas. Niku lek pandangane tiang al-wasilun. Lek tiang asairun karena menganggap bahwa ibadahnya terlalu banyak kekurangan. Ngoten. Waman utai sapane wong syahada iku nyakseni sapa manhu ing Allah, lam yashhad mongko ora nyakseni sapa man ma'au sartani Allah ghairahu ing liyane Allah, sinten-sinten tiang yang menyaksikan Allah dalam tubuhnya, maka orang itu sama sekali tidak akan menyaksikan adanya pengaruh barang lain dari selain Allah Subhanahu wa taala. Sembayang niku murni saking Gusti Allah. Koyok ngoten. Jadi mek carane mawon mboten sami. Kalau intinya sairun juga tidak pernah menganggap bahwa dia pernah beramal, al-wasilun juga tidak pernah menganggap bahwa dia itu beramal. Karena apa? Pandangannya siji. Lek sairun menganggap tidak punya amal karena amalnya dianggap masih banyak kekurangan di sana sini. Lek al-wasilun menganggap tidak pernah melakukan ibadah apa-apa, krono sarana ibadah yang kita pakai itu semuanya adalah merupakan titipan, merupakan pinjaman saking ngarsane Gusti Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, mandar muga pengaosan kula sapanjenengan sedaya menika dados pengaosan ingkang wonten manfaate fitini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sakmenten ingkang saged dalem maturake salalu putih kula nyuwun pangapunten akhul kalam wala faminkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.